Gong kok sing maju kok dudu Sinuwun Mandura. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Ora pangling kae Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae didhawuhi karo Sinuwun Mandura yen awake dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta. Wis, rasa susah, rasa sedih. Aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane, Tru. Kowe wani? Wani ngopo wedi? Pokoke nganggo tekan kene rembugan sing apik-apik, nek ora kena dijak rembugan apa boleh buat. Lah iya. Awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse. Wong cilik landesane bener, sapa wae sikat, Tru. Ya manut karo kowe kok. Heeh. Keparangkul munggu ing ayuda kewapak bawat nyobentar kewapak nyomunggu ing aloka Ndara Antasena. Iya Petruk, iya Bagong. Enten apa kok pasuryane kaya duka? Aku didhawuhi dening Siwa Mandura, didhawuhi dening Prapak Di Baladewa kon goleki kowe. Nek pun ketemu, nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngrincung sikilmu. Ngandel ora, Baladewa iki arep ora atune seneng ngapus-apus ya kae. Hooh. Mesti iki kuntul dikandhake dandang dikandhake emprit. Ha iya. Lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nek anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja ben gelem ngrangket awake dhewe. Penyakit tenan kae Baladewa. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kandha karo kowe ya, Truk. Nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh, nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Ha iki cah apik iki arep rada gentho ning apik iki. Heeh. Nek tak omongane, Tru. Iya, omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, Sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Iya. Wigatine ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk. Oh ngono. Heeh. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon bapak merga bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan, kebak unggah-ungguh, kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Terus geger piye? Padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa. Lho. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho canggleleng padake. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Dwarawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh. Ing atase negara Dwarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegebluk niku ora impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol dengkulmu mlacot. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Banten? Iya.
Aniku dadi dukaning Prabu Baladewa. Wanur maling jalanan Bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong. Wes pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandha bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan iki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunekke sak kepenake rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan ndi-ndi to? Alae kok diuwak-uwak ora dek dimplok. Kene iki le ndelokke melu ngelih. Oh, caedan ora. Nah, Semar dunake ngoten niku. Ha kula nesu bapak kula niku sing kula ajene. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-uneke bapak sampean. Antasena wae anake Werkudara. Werkudara kae wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kae nang kamar mandi piye jajalan? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iso. Anu nggih. Wah, untung kowe tak ajar. Wah, untung ada saya. Nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyekel kowe. Aku ora iso nyekel terus piye? Akae kakangmu ae Gatotkaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar ya, Tru. Mesti modar. Ki piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene wae. Tak bilani, ning aku belani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Ora usah kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane? Aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh. Petruk wae. Engko soalé kowe iki wonge glelengmu ndak tok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nah mbiyen saiki wis ora, kok saiki mung sok ngutil. Oh padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Mune Petro Kakang Garwaca tekan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng mantan kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu ki ora seneng. Kuwi soalé wong glelengku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Punten, kowe mlebu mriki. Kok tak gleleng, yo. Walah, Tru, mbok yo. Aku ya, Tru. Lah, Antasena karepe ning nggon aku kok. Kok aku, Tru. Moh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki. Kula mawon, Tru. Moh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Moh, aku tak ning awake Petro. Tru, nun ngambet ambegan. Petro sing ngambet ambegan udu kowe. Walah, Danu. Kowe banci ndek banci ladan. Ora arto irane apa-apa aku ora manut, pokoke aku arep mlebu ning awake Petro. Ngambet ambegan, Tru. Nggih. Kok ya iso maslep ngono ya, Tru? Ah ya ndoro Antasena iki ayampuh kok, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggoni ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, dong gleleng tenan iki ta. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding.
Modaro. Ora iri to, ora iri apa? Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem. Kaya iga goreng ya entek. Ya unek-unek ki Ndara Antasena ning ndro awakku ora krungu. Wis ben. Kula tak njajal ambles dene nggih, Den. Yo, ambles sombi. Carane pripun? Ngampet ambegan terus ngelekar. Ho! Wah. Halo. Ding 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 ding. Pujak-pujak kan jegluk sapi tang ndasmu. Ora elek ta pujan-pujan ya men. Jedul. Nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh, gong. Ki lho, gong. Wah, jian. Waduh. Wah, sip le liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Tolong difotoke, Truk. Fotoke dengkulmu ora. Oh, medun. Iya. Apa kuwi? Aku mentru-tru kowe. Wah, anggere Ndara Antasena ora gelem ngomongke aku titenono. Iki jenenge Mbak Cindhe Mbak Cilatan. Pedro. Kae tandangi kana. Ana sing sampuh kana. Potol ndasmu. Oh kok juru muja-muja kelak. Elek kok elak. Muja-muja elek. Pripun, Den? Pedro, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Ndara Gatotkaca. Iya. Kok rawuhipun kok sajake sumengka tur nawung duka. Pedro. Nun. Ya takoni kowe jujur. Nggih. Kowe wani karo Sewa Mandura iya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong. Bagong adimu kenapa ora ngandani? Bagong niku dikandani wis angel. Mula aku diutus dening Kanjeng Mbah Mandura supaya nyekel karo kowe yen kowe bangga bakatan rampungi. Yen kowe ora manut aja nglakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Caca muntap lirik netap duka yayasinepe. Netra kocak ngundarandir. Oh. Malang kerik loro kabeh ben kaya teko. Sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa, Petruk ora luput, ora kleru. Mergo sampeyan nuruti karo kekarepane Sri Prabu Mandura. Mboten napa-napa, Ajeng nenjak napa sampeyan? Tak turuti sagedhik sampeyan. Wani karo kaca sing tak wedeni apamu? Ora minggat aja takut tak potol ndasmu. Iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun, Ndara. Nuwun sewu, Den. Kula mboten ajeng ngantem sirah. Ora. Kapamupun dipotol mawon. Glelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Wis ora bakal iso nglawat kowe. Ayo sambato. Ajeng dinambahke, Ndara.
Botol sirahmu. Botol wae. Oh, anggepe apa? Pun dipotol mawon. Iki Kakang Bagong. Sengit aku. Glelenge ra jamak-jamak. Aduh mati kula Den. Sabado. Niki mboten kencang-kencang nyekelinge iki ora kencang-kencang niki. Niki gurune mlintir niki. Ya wen. Tak bablas ke tak pelintir tugel gulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel. Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara pedes. Pun ya ditugel. Mati dereng aku. Pun monggo mang mateni mboten apa-apa. Sabato. Arep aku kudu ngakoni yen to aku tegel karo kowe. Marang bapakmu Semar lakonane. Aku ora bakal wegah. Ning sing wigati wis tekaning pati mundi ngemban dawe Kanjengku Prabu Baladewa. Mesti aku bakal entuk pangalembono. Oke semute to kene iki pun. Pindah kene ahli mati ndak Dirubung semut. Wong edan. Iki ngopo iki? Den, genti aku. Aku ya pengen pentas ya, Tru. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok. Menang sang jero metu e. Ayo to. Piye karepe ngopo? Genti aku ora petruk terus. Masa aku meng leren disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng ra iki kalah gleleng karo Petro. Ning janji. Nggih. Ora nggo gaya lho. Mboten. Ora kudu minta elek. Mboten. Ku anggere sapa pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Ku anggere Mboten saden kula mawon lho. Petruk, kepruk watu ndasmu kok. Kuwi ngopo ya ora? Ora arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten samboten sam. Kuwi ngopo e? Mbok gentinan. Ya. Wis ngampet-ampekan. Ning janji tenan lho. Aja nggo minta elek. Nek aku mlebu ning awakmu, ora tuku minta elek ajar dhewe iki. Wanggere iki aku krasa itu minta elek ajar. Agak wis lan jeblok wetenge. Ora bongok-bongok to kok. Wah iki kene ngampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Goleki kok angel. Wis gak wis? Yo. Ampet-ampekan. Wis tak mlebu ning awakmu. Kon merem, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu yo, Gong. Nek aku mlebu ning awakmu, aja nggo dolanan lho. Nek nggo dolanan apas. Ngono wae ya, Gong. Mergo aku wegah nek kowe ndeng gaya aku wegah. Aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah tasane ndi? Ah wis mlebu ket mau. Ha sing ngomong ki mau? Aku. Oh setane. Oh arep pedhot-pedhot napase. Gus, Ngopo? kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku wis omong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet-ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora. Wis. Gong, tak ajar lho kowe. Gong, iki kok didesek. Kapora kowe. Ku tak antil tenan iki, Gong. Gong iki kok dibleseke sadodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh ditenono kowe. Penyakit ora. Diumbulke sing ngisor. Kapok kowe. Kene jedul. Mabur. Jias tenan iki.
Grimis po ya? Kok tetes-tetes iki? Ah, setan to. Wanjal maning jajalan tenan. Udane, Truk. Ra. Oh, kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ra. Mbok medhun, mah. Kowe nak mabur. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus terus kali ning kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Ana diganti. Jiji ora medhun. Dung jelek. Lho ora nggo gleleng to. Men jajal kok gleleng. Tandingi. Kurang sapa iki? Ndorontaraja. Siap. Ajare, Truk. Ya. Wah, tak ngaso genti aku. Kaya es teh ku ora dombe lho. Ora. Kowe iso lancang es tehku barang dombe. Ayo, amos ora mrata, jaya mrata imbang yen padha-padha. Wis lanat. Pamer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa sing ambles bumi ki meng kowe tok apa? Aku saiki gleleng. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur. Aku iso. Weh la edan. Ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Ayo wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, arep apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Pranyata, goleki Petruk. Hah? Goleki Petruk. Petruk ora ana, Petruk mulih. Aja ndelikke Petruk. Kowe ndelikke Petruk lak katutke dosane Bagong. Walah, kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Aja. Jo sapa? Jenengmu Antarja kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antar. Hah? Tundang aja nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura. Kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tak krincung sing tak rangket leboke Pakunjaran. Wah, kok le mayir. Rangket leboke Pakunjaran. Ora ngerti kadegdayane Bagong kowe. Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, Jo. Sawangan. Deloken. Oh iya. Kuwi la edan. Ora edan iki nyata. Hah? Kok jedul. Mabur apa oke. Oh, piye? Kok nimbles apa piye? Rampung dening aku kowe. Ya nek iso medhun. Ayo iso munggah kok ora iso medhun. Padake ora. Lho, aku nek medhun alon-alon kok. Lho, gleleng to wadhake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembali nyembur. Ambles bumi tak kembali ambles bumi. Mabur tak kembali mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah. Hah? Ora usah mencicil kowe. Sawan legane ngati. Hup. Kok isra mandi ya? Oke, mbok menawa lemahe lagi atos. Ora masalah. Tonton nih. Kok ora mandi kabeh ya? Ayo, harmoni piye? Harmoni piye? Wah, cilaka iki. Iki mesti Antarsena ngapusi aku iki. Wah, nek ora. Oh, ngandel ora. Iso nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya ora dong. Aku wis apal, kowe iki anggere tak njingi mesti gleleng. Mula aku wegah nek ngenjingi karo kowe. Wah, diwasar go gayae. Mundur kono. Mundur. Kakang Antarja tak rampungane. Wah, iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndhet pira? Ndhet pira? Lho. Iki arep ngejak apa ya? Ndhet pira? Aku bapak nang sangon selawe kok. Padha, aku yo ndhet selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edian iki. Aku manut kowe sapa? Aku. Aku wis sing tuwa. Yo, aku Ndorontaraja sing tuwa. Padha, aku ya iya. Wis ra sida wae. Jemet iki ora. Tiwas mempeng Dimas Antasena.
Kang, ora kok aku arep ngewahi karo Ponokawan ora. Ning aku mau wis jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayuhane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Ku inget sak apa aku manut. Ayo Jo, berbicara Jo. Bagiamu Jo. Kok ngrasa melu-melu mundura. Ana melu-melu tak ajar dhewe kowe. Oke. Kok bali, Gong? Arep diajar dhewe aku. Malah ngrekoso aku. Seneng kene wae, Truk. Rasa melu. Nah, ngendel ora? Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dientekke. Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak mung Nggo mut-mutan ra ya lumayan. Wis prongkol kok nggo mut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mung kari manut. Sampeyan ngejak piye aku ya wani. Mergo aku mbelani Ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti kan. Sampeyan kuwi tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mung perkara kaya ngono kok sampeyan nggo karo ngendikaning Siwa Mandura. Terus sampeyan arep mentolo karo Gareng karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinulu to. Kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampeyan ngajar karo Petruk karo Bagong do ngudarasa kok do ora ngerti males kabecianing Ponokawan. Kok mung perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura kok terus mentolo karo Ponokawan. Nek cara aku isin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Mengko nek kepekewuh ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni pernah-pernah sampeyan rasa wangsulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas. Suwane jajalan surtane bawono iblis lanat. Wah, Petruk kentong bolongso ngewawake nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk, Bagong ora bali saka negara Ngamarta, gretel nenggala bodaki buka. Prabu arep ngapae? Prabu Sinuwun Mandura nesu kok. Bengok-bengok. Petruk kantong bolong ora gelem bali nang kadempel aja takon dotok gretel nenggala jeblok wetengmu. Terus aku tak maju le, kowe bali. Ngono bapak takon? Bapak takon omong. Nek Petruk ora bali 3 dina tekane seminggu kok nyelameti tekan nyewune. Pesthene aku mudar. Truk ora ngono lho, Truk. Kancaku sapa? Ha isih ana Gareng kok. Gareng iki nek dagelan ra kompak karo aku. Mesti kobong. Ah ora, Gong, aku wis tak niati tenan. Wis rasa dadak tok gondeli, rasa dadak tok piye-piye iki. Minggiro. Tak lakonane le, aku ora wedi karo Sinuwun Mandura. Ming aku njaluk tulung karo kowe. Tulung apa? Golekno gaman. Gaman ku apa? Gaman nggo nandingi Prabu Baladewa. Oke. Ya. Saentuke kowe tak sileke bakul degane. Ya wis ora apa-apa. Ngati-ati ya, Truk. Mulya kok. Apa sing kedadiane negara Ngamarta ki aturno, Bapak. Aku percaya Bapak iso mene pepadang karo aku karo kowe. Ya, ning sing ngati-ati ayo, amuk iki Petruk kantong bolong kalian. Manusmane jajalan ate iblis lalat. Iki Petruk iki. Nggih. Wah, kowe wani karo Prabu Baladewa. Nuwun sewu, mboten kula wantun ing kepepet. Wong niku nek kepepet wis nekat. Monggo nekat niku wis ora ana ukurane. Wong nekat niku karo sapa-sapa ora bakal wedi. Yen ngono wani karo Baladewa, Sing tak wedeni apamu? Ketiban Kyai Nenggala, Alugala iki pamunang satu sekti tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Wis, iku tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Padha ampuhe mati tenan aku, mati salam. Kyai. Kula nyuwun pangapunten. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten, Kyai. Krana Petrus sampun boten sagedipun ndhakaken Koko Prabu boten sagedipun lermaken kanapsanipun wekasan ngantos dados dardah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal
mboten dipun mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk. Koko Prabu, mestinipun mboten mekaten dumados ing lelampahan. Krana Petruk menika ugi Panakawan Paduka piyambak. Menawi ngantos Kakang Semar Muni nglalampan menika tumuli murina dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu, tuwin para Pandhawa sinten ingkang badhe saged amenggak dhateng Kyai Semar Badranaya. Mila babagan menika kula nuwun sewu Paduka Kanjeng Koko Prabu nggih kedah saged ngrampungi babagan Petruk anggenipun kenging Kyai Nenggala Kendhang Kapracundhang. Nuwun pamunten Yayi. Ngantos keladuk kula mboten saged mepermubal babaling karepson satemah kados mekaten lampahan kedah sinandhang. Menawi ngaten sak menika ngaten kemawon. Kyai Prabu pasrah perkawis menika dhateng Raka Indrawati, kula mboten badhe selak, kula anyagahi. Kesagan Paduka Kanjeng Koko Prabu, namung kemawon kula nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Supados anambak rengkaning raja. Pusaka kula beto wangsul dhateng Negari Indrawati, mangke menawi Negari Indrawati sampun ketingal padhang. Pusaka tumuli kula kunduraken, tumuli kula badhe ngupadi dhateng Petruk wonten pundi Petruk Kantong Bolong, Yayi Prabu Ngamarta. Menika saestu Koko Prabu, kula nuwun sewu menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi titula mekaten kula namung ndederek. Koko Prabu monggo pustaka kula aturi nampi. Nanging menawi mangke Negari Indrawati sampun ketingal padhang, kula aturi ngunduraken pusaka tumuli angupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Inggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin. Lho, nendi? Wonten Negari Indrawati. Gosik, lha aku tok tinggal ning Ngamarta piye? Koko Prabu minangka tanggelan mangke menawi Negari Indrawati sampun ketingal padhang, tumuli kula wangsul dhateng Negari Ngamarta nganti Koko Prabu kondur. Oh ngono. Inggih, tenan. Inggih saestu. Ya to yen pancen kaya ngono pun Kakang Mungkari manut. Yayi pusaka tumuli kaparingaken, kula nyuwun pamit Koko Prabu. Monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Koko Prabu. Setyaki wonten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene barang pun Kakang prapta negara Ngamarta. Mongko adat lupi ingkang wis kelakon mesti entuk panembrama saka kadang-kadang para Pandhawa. Lah kok dadi Kyai Prabu Puntadewa Werkudara Janaka sajake kaya kaget penggalihe prapun Kakang prapta ning negara Ngamarta. Koko Prabu, nggih. Wonten menapa? Gosik, aku tak takon, apa ana sing keri? Lho. Ing ketinggal menapa Koko Prabu? Gosik to. Lagi wae kelakon Kyai Prabu Indrawati iki nggawa pustaka Jamus Lima Sada mboyong pusaka Ngamarta. Kinarya tumbal wadaling negara Indrawati. Lah kok ora nganti tulung kedhaping paningal kok wis bali meneh-meneh Raja Ngamarta iki janjane piye Kresna piye? Kowe aja kaya ngono kuwi bingung marang penggalipun Kakang. Setyaki wonten dawuh. Candhak saiki. Nggih. Paringipun. Ketok yen to Ngamarta ana Surya kembar. Tegesipun wis kowe ora usah dadak melu rembugan. Yai Aji kula nyuwun mapunten paripaksa kula mboten munjo atur sapa Paduka Yai Samyaji. Dara sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Pun Kakang ora ndangu lawan sira Yayi Werkudara, ya mung sing tak dangu adhiku Panengah Si Arjuna. Merga Wisnu kuwi binelah dadi loro. Ingkang separo mapan ing Andana Tandrawati, ingkang separo momong marang jagating kadang-kadangku Si Arjuna. Mula Janaka karo Kresna kuwi loro ing atunggal, ing ora bakal bisa dipisahake. Kaya godhong suruh lumah kalawan kurepin dinulurse jero panin grigit tunggal rasane. Arjuna wonten dawuh. Mara gage sawangen sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun Kakang apa dudu nanging aja nganggo netra lahir nanging permana jati netra batin sawangen. Kresna aku apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Prabu mboten nginten babar pisan bilih Negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang mimbu Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang dusta pustaka Jamus Kelima Sada. Werkudara Si Adi mireng to dudu caping nata Ndrawati nanging ature adimu Arjuna sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu aku Werkudara. Nadyan sing guneman Janaka
ngandhake sing boyong pusaka dudu Kresna. Nanging Werkudara ora nate diapusi karo paningalku apa sing tak sawang kuwi sing kasunyatan. Sing gawa wujude Kresna bali lan orane ya saka kowe dudu saka wong sapa-sapa. Janaka mau guneman piye? Janaka mau guneman piye? Ingkang beta pustaka Jamus Lima Sada sanes kula nanging maling ingkang mimbana Tandrawati. Wah, setan les kok arepe dhewe. Yen perkarane kaya ngene iki bakal angel diudari. Perkarane kaya ngene iki bakal angel diwenehi pepadang. Mula borong karo Kresna. Bener ucape Werkudara, ilange saka kowe baline saka kowe mbok ora weruh. Setyaki wonten dawuh. Mengkari kowe, yo mbok ngunek-unekke aku sisan. Mboten kok Prabu panjenengan niku sembahan kula. Arjuna wonten maring adhawu. Mula Semar ki aja tok gagapi nganggone panu penggalih lair, nanging nganggo batin ingkang jlimet lan memet merga Semar kuwi samar. Inggih. Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi durung karuan yen to atine seneng. Mula ora iso digagapi nganggo nalar lumrah. Inggih. Semar ngerti yen to negara Ngamarta bakal ana mendung kang dadi udan. Ingkang budidaya mayungi aja nganti udan mau tiba, nanging wis kebacut tiba. Arjuna wonten dawuh. Ayo tak kanthi ning Karang Kadempel. Nyuwun pangapura kelawan Semar Badranaya, sakreh dawuh Kyai Semar, kowe karo aku kudu Kestupada. Sawawi Kaka Prabu kula dherekaken. Kakang Semar, aku ingkang sowan. Kakang Nayantaka, aku ingkang sowan, Kakang. Kula pun ngerti. Napa to wigatine dene Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel? Mesti mengajeng do ngaturke saking keluputan. Merga kula wis ngerti critane Bagong. Kula wis dicritani kali anak kula Bagong. Petruk kenging Kyai Nenggala ilang dikedhepake. Tesih urip napa pun mati ya durung iso digagapi. Pustaka Jamus Lima Sada ical dipun betosi nuwun Ndarawati. Nanging dudu aku ingkang ngasta Kakang. Nggih. Ning dinapak-napakno tok sumbering perkara menika wujude sinuwun Ndarawati. Mula sampeyan tekan mriki niku malah tumrap Semar soroh gawean. Lho, soroh gawean kepiye? Icaling pustaka Jamus Lima Sada saka astaning sinuwun Ndarawati dibetosi nuwun Kresna. Petruk kendang dipun tamani Nenggala dening sinuwun Prabu Baladewa. Niku wis cetha. Mula kula mboten ajeng pripun-pripun. Kahanan niki padhang nggih saking sinuwun Ndarawati. Kahanan Ngamarta ya tetep peteng saka sinuwun Ndarawati. Kula pasrahke kalih sampeyan. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngono. Ya to Kakang Semar nadyan tak silakana tanpa guna. Yen pancen ngabeh pasrahke marang Ndarawati, kliyan aku nyuwun pamit tak goleki pustaka Jamus Lima Sada apa dene anakmu Petruk. Nggih. Syukur nek iso ketemu pustaka Jamus Lima Sada sing wigati Petruk. Petruk upama isih urip, syukur mangayu bagya. Nek Petruk pun mboten nonton utawa wis dadi kuwanda, mang bekta mriki kuwandane kula ruktine sak tatane panembahe Petruk. Arjuna wonten maring adhawu. Aja silak marang dawuh Kakang Semar. Ayo budal dina iki Yayi. Monggo Kaka Prabu kula dherekaken Kaka Prabu. Kaya letek semungah temen aku. Lah sinuwun Ndarawati tak pasrahi pustaka karo goleki Petruk. Ndara Janaka ya semono uga. Ndak dikira ora nyambut gawe. Den kula awat-awati Ndara. Wonten dawuh. Nganti tak riwangi budal saka negara Ngawu-awu langit. Pepundhenmu aku Prabu Dewaningrat. Mong kepengin nyusul karo Bapa Begawan Dewa Kahana. Nggone nalika semana kepengin nglulusake penjangkaku lenggah dampar negara Ngamarta. Jarene sago gawe srana supaya aku kelakon lenggah dampar negara Ngamarta. Lah kok dadi nganti meh tetaunan nggone jengkar saka negara Ngawu-awu langit. Durung ana kabar kawusanane. Persasat kaya kontene Sleming Palwa gabusku mambanging Sura Kresna. Nek ora tak susul ning tanah Jawa, mengko mundhak dura pengendikane wong tuaku Begawan Dewa Kahana mati. Iki sini.
Bapa Penemban, anak Prabu Dewaningrat, lah kok malah sumusul ning tanah Jawa. Inggih. Krana sampun boten saged pinambengan malih kekarepanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Anggen kula kepengin ngasta bawat pemerintahan negari Ngamarta. Klakon nggih. Lho. Dasaripun menapa Bapak paring dawuh mekaten? Sawangen ingkang tak gembol iki pustaka Jamus Klimasada nggonku nglembut ana ing negara Ngamarta sarana Membanata Ndarawati. Saiki ning tanganing Begawan Dewa Kahana ngger Dewaningrat. Wah, dalah karepe Penemban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka Penemban sampun nglulusaken pamothaipun ingkang putra pun Dewaningrat. Ayo gandeng sira wis tekan tanah Jawa, sisan gawe Pandhawa dirangket. Pandhawa kelangan pusaka iki bebasan wis ora duwe kekuatan apa-apa. Mateni Pandhawa ngel mijet wae ngranti dibacutke. Monggo Penemban kula dherekaken. Ayo ketapna para wadyabala kabeh nggih. Ana satya ngadang tedalan kaya ngawawu langit Prabu Dewaningrat. Dene nganti para wadyabala segelar papan Tresmak bathok mata mlorok ora ndedelok. Yen kowe takon Janaka negara Ngamarta padha karo sulung mlebu geni wak kecemplung ing wuwu. Lho, nalare iki panengah Pandhawa Raden Janaka. Walah dalah sing edan macan keparep. Yen ngono babar pisan ngibarate kethok wit sing gedhe, tak ora tak jujuk deleke, tak piprili pange. Mara cobanan Janaka sam mati dening aku kowe Arjuna. Wol dadamu wah edan. Piye nggih? Napa ing Paduka dawaken menika nyata menapa mboten Penemban? Lho, lire kowe matur kaya mengkono. Kula pinanggih kan panengah Pandhawa naminipun Janaka. Nang nyatanipun koncatan pustaka Jamus Klimasada lha kok tasih digdaya. Sekti kalintang jayaning perang Penemban. Lah dalami kira tandangane Janaka. Pandhita tuwa, wong tuane Dewaningrat. Aranku Dewa Kahana. Kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Klimasada mestine ngono, ora bakal tak ungkuri. Nanging tak dodol lakonku. Ora tok balik tak pecah siramu damu dadi kandha kowe. Arjuna eneng apa? Koko Prabu kula sampun pinanggih kaliyan ingkang beta pustaka Jamus Klimasada. Lho, sing nyolong to? Inggih kasinggihan. Sapa Janaka? Naminipun Dewa Kahana Pandhita saking negari Ngawu langit. Kok ora mbok rebut, ora mbok jaluk, kula sampun budidaya. Bleduk mangampak-ampak mau perangmu to? Inggih Koko Prabu. Lah dalah. Lah kok mundur? Kula kawun Koko Prabu. Lah ora pati nduga mala kaya ngopo. Kendhita Yot mimang kadanga dewa ora menang karo pendhita tuwa kae. Lajeng kados pundi supados anggenipun saged ngrebat pustaka Jamus Klimasada. Becike golek jago Janaka wonten pundi? Wis to melu pun Kakang Swawi kula. Aku mau kontale awakku kuning kok saiki dadi jambon. Wis. Duwe penata wayange sing siji masuk angin,
Sing siji waton jukuk wayang. Buta ngendi iki? Kaget ta. Yo ngalah kok nganti tiba ning tengah ngalas kene iki. Piye kuwi? Ngrekoso uripku mbelani karo Bapak Semar. Malah kena nenggala ora mati ning kontal adoh panggelek arep mulih piye anane kaya. Duh. Malah diparani sing bau reksa. Petro, Lah rak tenan to. kowe kok neng alas kene. Aku njaluk gedhekmu setetes. Daging setampel. Utar aku. Petro aja nangis. Kowe kok wedi karo aku, kowe pangling karo aku apa piye? Mboten pangling wong ya ora tau ketemu. Kowe tau tate srawung karo aku. Pirang-pirang abad kepungkur nalika menungso durung mudhun ana ing jagat. Menungso urung ana ning jana lupa sing ana bangsaning jin. Kowe tau tak kula wenthah kowe lali karo aku, Petro. Mangke riyen to sapa ya pirang-pirang abad sing arep ngeling-eling ya piye? Kowe jenengmu mbiyen dudu Petruk nanging Pecruk. Kowe dicekel Semar ditututi awakmu tumuli dipek anak karo Semar. Astagfirullah. Bapak lo. Iya. Aduh Bapak. Udah sampean. Iya, Petruk. Kok sandangane kok apik-apik. Iya, aku saiki dadi dewa. Wee. Dewa? Iya, Wela. Dewa tukang napa? tukang resik Karang Kawidodaren. Oh, alah Pak Bon kok ning glele. Ya ning aku dewa. Nggih, waduh. Lah pripun? Aku ngerti kowe sedih. Sedih kula napa nek pancen kula sampean dewa? Kowe kena nenggala kontal neng kene. Pustaka Jamus Klimasada ilang, ya ora? Nggih. Lambe atimu ya aku ngerti. Ati kula kepengin pripun? Kowe kepengin nemokke Pustaka Jamus Klimasada. Tumuli bali ning ngarepe bapakmu Semar. Mestine ngoten. Petro, Nun. tengah alas kaya ana sendang jenenge Sendang Malih Warna. Terus Kowe nyemplunga sendang aja wujud Petruk, ngene ora wujud Petruk, kowe bakal tak wenehi dalan ketemu karo bapakmu meneh Petruk. Mbok dadi ki wong bagus apa piye? Dadi kok wong tuwek kaya ngono. dadi wong bagus mun ana sing kepencut malah masalah. Wis ngene iki wae Rama. Ya, kowe nganggo jeneng sakarepmu. Aja lunga-lunga saka kene dhewe neh ana ratu teka. Sinten? Kowe apal karo ratu mau. Tulungono Petruk tak nehi kekuatanku kowe bisa digdaya Panakawan. Ngaturaken panuwun Kanjeng Rama. Minggira. Nggih. Ora sasok nronjor sikile pingsange kok. Dhisik. Iki si Danar mampir warung ora? Lho, mampir warung apa wong golek jago kok mampir warung? Weh lah, niki wis wilangan 1 tambah 1. Sama dengan kalih alias ngelih. Ngelih sakaremu mudhar sakaremu. Wis juragan kok kaya ngene. Endi sing arep dinut? Panakawan meneng aku tak ndangu karo wong sing ning tengah alas iki. Kakang Prabu. Pados jago kok wong tengahing kono kok sik to. Iki sapa iki? Ana wujuding Kyai Sepuh ngadeg ning tengah alas dhewe. Kowe sapa? Menawi panjenengan ndangu kaliyan kula. Kula pun Demang Pengeluaran. Lho. Janaka Wonten dawuh jenenge Demang Pengeluaran.
Bagongan jenenge Demang Pengeluaran. Wes cekor kuwi. Serana pemasukan babar blas. Demang Pengeluaran dasar kepara saestu sinuwun panjenengan sinten Prabu Kresna? Wih lah ta. Ngerti karo aku to? Ngertos. Menawi kalian kula tartuntu mboten ngertos. Ingkang wingking sinten Raden Janaka? Karo aku sing ora ngerti ya, Kang. Mbok menawa Sing irunge kaya plentrong bolam. Jenenge mesti gareng. Sing matane kaya ceplok andhok mesti Bagong. ngawur lho. Sapa? Bambang. Bambang ora. Pengeluaran wonten dawuh kepasang yuk ya katuju inginu dinaku prapta ning mapan kene. Tak sawang nadan kowe iki wong lumrah nanging sumunar cahyamu inggih. Aku njaluk tulung-tulungono ya. Perkawisipun perkarane mengko gampang ning sing baku aku duwe pusaka. Arane Pustaka Jamus Lima Sada digawa karo jenenge Dewa Kahana. Mongko wonge ampuh banget. Nek kowe iso ngrebut pusaka mau, kowe tak paringi bebungah. Mboten, kula nglampahi lelabuhan menika mboten ngantu-antu bebingah. Ning bakal tak paringi cobi bebingahipun menapa. Aku kuwi duwe abdi jenenge Petruk. Mati ya, Reng. Mati wis jelas mati. Mengko nek kowe iso mati Dewa Kahana, bojone Petruk peken. Kabeh peken, omahe Petruk peken. Ya ciker. Ketoke padha-padha ampuhe. Sagona sagah lenggah ingkang sekeca sinten. Koko Prabu kok gumujeng menika sinten? Ceniningan ora. Nyuwun pangapunten. Menapa inggih? Edanane. Kok saged wujud kados mekaten. Lah aku ya ora ngerti, mula aku ora mau kandha kaya ngono mau ning nggogroke atine. Nggih. Dados menika niku. Iso. Iso kae mau ki. Oh. Iso. Sinten Tandara? Kuping mundi. Iki glao. Kuping karo ndas kok meh padha. Mosor. Wah, mosok. Mosok kok mosor. Tenane tenan. Weh setan tenan kok. Jebule kan niku. Arep dikandhani kok balik. Sing tak bisiki bokong. Oh, bokong lanang nggo apa? Hehe, dalek ngerti ra? Urung. Kowe tak kandhani kok malah ngandhani ora. Asline ya tenan kok. Weh, lah kepala didelok ya, Rek, ya. Gugu karepe dhewe. Manus maning cacahanku ing lembut Pustaka Jamus Lima Sada sarana alus. Aku ya luwih alus tinimbang kowe, Dewa Kahana. Penemban. Kula menika ngantos bingung. Bingung piye? Majeng perang mundur kawon lajeng nyuwun pambiyantu, majeng malih perang kawon mundur nyuwun pambiyantu. Mbok samenika ngaten kemawon. Pustaka Jamus Lima Sada kula suwun. Kula kinarya piandel mbringkas para Pandhawa tampanana nggirnya tampanana. Kowe ngaku Digdaya ora bakal menang karo Bambang Pangluaran hoyakan leganing atiku. Wah.
Kowe lah kok cepet men. Lha niku nek temandang cekat-ceket tak. Yo, tak tampa Bang Pangluwaran tak tampa. Nggih. Ning mbok yo nek labu iki sisan dos pundi? Penditane patene sisan. Oh, nggih, ngestokaken dawuh. Iki sing nyolong pusaka, malinge iki kowe. Aku mung ngrebut pusaka sing maling kowe, mati dereng ajang iki. Wah, ayo. Syukur nek kowe ijik urip. Lho iki sapa kok ngerti-ngerti muni ijik urip. Urip bae wong lengane isih. Omongane iki kok kaya omongan sing aku wis hafal. Senengane mentake omongan wigati. Iki nek ora kowe tange kelakone. Ayo, aku sapa? Aku sapa dupak raimu mudhar. Kowe Petruk ngono kok. Kowe kena nenggala kok ora apa-apa. Kula ya ora ngerti, Pak. Pustaka Jamasada diasta sinuwun Kresna. Wis bali, empun. Lah kok kowe tiba saka Dirgantara didamu. Kowe gelut bakul trompet. Wah. Enak omong ya. Gelut karo sing nyolong Pustaka Jamasada jenenge Dewa Kahana. Wah. Nandi wonge karo gleleng banget Pak. Minggat trajange dhewe. Iki sapa weruh aku kok malah guyu. Terus dingonak-ngonakke. Panjen pinter tenan. Lemu golek sandangan endi? Lemu nyewa endi? Oh, apa dumeh cedhak matahari mall. Kowe mau ngidul rono terus tuku, ha. Iki sapa? Ora usah dadak takon-takon. Iki sapa? Aku Semar. Kowe pangling karo aku apa piye? Wah. Larak tenan. Nyuwun mangapunten, Kakang. Kula namung kepengin madosaken tedhakipun baju barat. Apa kudu Pandhawa? Bocah Sukerta iki pirang-pirang. Apa kudu Pandhawa? Mboten, nanging pengaremanipun baju barat menika para Pandhawa. Wah, panjen wis setan. Ayo bali. Wadya balamu jak bali. Sing lempoh digendong, sing picak dituntun, sing bisu dijawil. Ganggu gawe pamulangan kene aja takon dosa mungsuhe Semar Kumbala Geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Kanjeng Ibu sampun wujud kados mekaten. Dewa Srani aja mbok bacotake. Dewa Srani sing tunggu tanah Jawa wis ngamuk punggung Kyai Semar Badranaya bali mangane kewirangan Dewa Semar. Kula wonten dawuh. Apa ingin dadi gayuhanmu Pandhawa bakal njangkung sarta ngestu padha. Iya Kakang Semar semono aku bakal rumajang kersaning Kyai Semar. Namung pengin mujudaken kawontenan ingkang tentrem, rukun, manunggal, tetunggalan. Sampun ngantos wonten ingkang wantun misah-misahaken negari Ngamarta. Sabab sampun manunggal dados tunggal. Iya, Kyai Semar. Purnaning gati sampun paripurna wit para madilan pusananipun. Kula namung mugi-mugi sedaya ingkang lenggah wonten ing mriki pinaringana karaharjan katentreman lan sempulur saged netesaken para pinter ingkang sakmangke saged kinarya cagak tuwaking negari lan sakmangke saged kinarya panutan dhateng sedaya kemawon. Iya, Kyai Semar. Sura Sudra Jaya ingkang rat
Suwa berastut kaping ulah Darmastuti Rahayung Samya Makarya Rahayung Samya Pinanggih sekali merdika tetep merdika Ndara